Sampur Jaiwongan salajengipun kulaturaken dhumateng bintang-bintang tamu datang awal terutama kaya panggil Cak Riyadi Samad Wonosri, Cak Marsid Suma Wonosri, Bapak Muasan Gunung Togel, Bapak Mariono Gunung Togel. Monggo Jaiwongan monggo monggo
sing niki napa sing niku kula pilih niku jalaran bakul ayo beda pada sembrono aku wis kadung tresno pria pria lakoning pasar sesuah wong aplonjol anak kalenceran landang landung kita kesandung-sandung betine selak baru karo bojone monggo-monggo sing niki nopo sing niku kula pilih niku jalaran bakul ayo beto pada sembrono aku wis kadung tresno pria-pria mlakuning pasar ngeplak matur sewarun penghormatan saking Cak Riyati Samad Wono Asri Cak Marsid Suma Wono Asri Bapak Muasin Gunung Togel Cak Mariono Gunung Togel. Tidak ketinggalan Cak Suli Samad Jatisari, Cak Ahmad Naluko, Tono Putra Jatisari, Bapak Mulyadi Bantaran, Nyonya Nosami Bantaran, dan kawan-kawan yang sudah tampil di pagelaran.